lihat. Kau nubruk raine teng peledot lho wingi. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalange namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki agar. Imron, Imron. Lah Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar Gombe. Kon Dar Gombe kon. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Ucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah ya to, ya to, ya to, ya to. Mas lho, Mas lho, apa? Mas lho, pulahane lho, pulahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wis. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sing ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to de matane. Wah, matamu dhewe mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimah ngene kene Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku kero. Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra belum iso. Oke, minal aizin wal faizin, luputmu ya deh, nak sepurani. Kualek cangkemu. Luputku deh sepura-pura, aku njaluk sepura marang sederamu lho, ngono. Luputmu deh, sepira-pira luputmu, tak sepurani. Bener kuwi, bener kuwi. Sing, sing, sing tuwe ake salahe, sing nom njaluk sangune. Enggak ada duit terang. Nah, mau biar weh, lagi pisan dipalak weh. Sek kan, sek, genah. Lemah orang tua genang. Itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis main bolak-balik ketemu enek peng limo ya to setahun pisan aku rong tau lho dhisik jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku iki rezekine mesti akeh syukur kowe nyangone awakmu rezekine akeh sorry ye weh. Nyapa kok sorry ya gitu? Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni nduk, seneni nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kuwi dintekne, bah ora, bah ditabung, bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lo lagi. Mas. Yo, yo dok. Rumono aku pengen muis nani. Raimu. Raimu lewe. Malang rai rai mau wong. Lek sampean ngono wes wes mau malah masak berurung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lo. Contoh nak aku ki. Lah. Tahu apa ya mbok bro? Nih mau wedok. Eh. Duit mau apa ya mbok bro? Nih mau wedok. Alah mau bayaran yo. Bang, mana? Ngomong apa bayaran yo orang? Dah ngomong-ngomong. Orang bayaran. Kakean nek nyelempit nih duit dana kenakalan nih gue. Dok, nih Ken. Ah, gitu. Nah, ini minal aidin wal faidin cek bener. Nah, iki supaya becek, ya toh. Supaya becek iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Eh. Ngono. Bapak, ibu. Bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya ini anu no, simulasi. Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Iya, iya, iya. Terus, terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ini ya, wes ini. Piye. Kan dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Anu disik, nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Iya. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ya, peran aku bergantian. Nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Di niken anak. Anak.
Mas Gareng ibu. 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 Ah, ya. Nganggu, nganggu kutung, kutung, kutung. Oh, kok pakai jilbab. Jilbab apa? Iya, iya. Sering jane. Jilbatan sih. Nah, jilbaban copot. Lah, alah. Ini shimmer-shimmer loh. Lah, shimmer. Di tahun 2024 shimmer-shimmer. Iya. Kamu tahu enggak shimmer? Aku ndek. Rambutnya diore ora iki? Diore. Iya, no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambut rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing bayak kok aja kan yo. Baunya badhek to rambutnya. Eh, ini ndak kramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Aku ampunan. Dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagek iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing dijejeli ya anune. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu heeh itu ya. Ini karetnya. Ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampot, jampot. Wah, deh jan. Idih dayune. Ya mak akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet ta mbok. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki. Oh, gampet gampet. Gratis ongkir. Sih, ah. Kamu kamu ndak bawa kipas, kipas, kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo edah aja. Ya Allah, ya Allah. Jiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwe ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Eh, hey, genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upamo kene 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 kene. Eh, duduk sini, duduk sini, duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar kok malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane malah karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan oleh nganu dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Tutup. Wah, oke. Okay. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan ana ketoprak. Ramadan Jawa iki. Wah. Pak ne, apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene, acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sak mene kok urung sungkem karo awak sak kloron to. Lambe kudir. Matane. Ayo, lha iki lho anake dhewe sing teko. Lho, lha kae. Lha kae anake dhewe sing teko. Lho, nduk niki tolong. Kene kene nduk. Aku to. Heeh no. Oh ya aku to. Heeh. Toprak gak anake. Toprak anger gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu iki, ketoprak anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge marang ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono marang ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Oh, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh, minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sipira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya aku sing tuwa sing akeh lupute ya no. Apa nek aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah cogat neng. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan iya. Aku enggak punya salah. Iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes, salih bapak wes sungkem. Wes. Kok enggak dicium?
Lho kok nyium? Eh, kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis, soe nangis, ngapopo, haru, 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 rupanya, rupanya, rupanya. Surga di telapak kaki, betul. Wah. Surga di telapak kaki. Di sungkemi anaknya kok malah ngaleh lho. Kalau namanya suami istri, sungkem, surga di telapak kaki suami. Ibu. Lah, mbok ya sing api ibu ini. Api-api, awak kurma. Gila, gue samplo aneh. Urung saliman lho. Urung saliman lho lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Mugi-mugi panjenengan tansah dar. Aku ndak ndek salah mbek ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, nangis rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu, ibu nangis diusapi dosa ampun. Kah, kah. Kah. Nah, apa ini? Aku mau nek ngene iki dadi bue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu anak jadi apa? Aku jadi. Aku anak. Sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku. Bapak. Aku sama anak sih anak. Ya. Oh iya iya iya. Oke iya. Oke. Okay. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar modar wong lur. Oke okay. Oke. Tedok tedok. Bu. Piye sayang? Anakku sing anakku tersayang, please deh. Kalian itu gimana, Tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Eh. Ket biyen ora ana perubahane kuwi. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah anu mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak e malah anu. Aha! Bapak. Bapak ngapa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut mosok tahun toh? Baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki. Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR THR blas. Bapakmu iki. Heeh. Mosok to bapakmu iki. Aduh dah. Kok mangga. Tenang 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 tenang. Syukur pak weh, mongkoh weh, mudar weh. Mulih, wani ngancik omahku lek raremu dasmu. Piye toki? Lek rawe ngalik. Piye toki? Ngalik. Takbiran. Riyoyo renek bapak rapopo penting weh, bongkoh. Bar. Takbiran. Bar, weh. Apa? Bapak. Bapak, bapak, apa? Iya toh. Bener toh. Bapak nyapa le bapak. Kerasa nyedek-nyedek aku weh, tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak muene muene. Karaokean. Modar iki kok aku. Wes, op op, wes. Wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Heh, syukur wae. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei. Hei. Wes piye? Ganti peran eh? Aku wega aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangone. Sapira salah anake mesti. Iki lho totok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, teruk teruk. Teruk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Apa nih? Piye bu eh? Bariki sungkeman. Iki ditata sing rapi. Menurut air ngabe. Tapi kangen tak wedai to sini. Ibu, Dalam. Ibu. Iya, iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule.
maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tonggo. Nyapa Pak Nek? Ya ampun! Urung. Anak. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis urung. Anake dhewe. Nyapa Pak Nek? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tonggo samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak fece ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng asek ning kono sik. Wis syukur wae. Pamite ki takbiran. Takbir keliling iki lho. Wis mbok fece ki takbir. Wis tak fece. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah. Ora nek aku. Sopo wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho. Ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Ya karo. Tok tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, takbiran di takangan di takbiran tekmu tekan di takbiran saya koni cangkem yang ngomongnya nanyi takbir po takbir takbir apa takbir ding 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 Bu E, ojo kene Bu E malah Bu E ngomong aku takbiran lo Bu. Atasono Pak, atasono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ge ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Nah yo. Nah, bapakku yo naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye kowe ngaku kowe ora? Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran tenan Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran Pak, ya Allah, ya Allah. Maling ini rung bonyok, kowe mesti rung gelem ngaku, eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Aku ora yakin Pak, iki anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Yo ora, Nduk. Ampunen ta telak tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo, aku takbiran kok. Ayo. Ayo, ayo, takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wes Pak, wes Pak, wes Pak, wes Pak. Ayo, ngaku ora? Bapak wes Pak. Rupane kok ngece. Bapak wes Pak, ngece. Aku takbiran. Aku bocah ngono. Wes Pak, wes Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentel mangan kayane ya Allah ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Heh? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, gak. Nyapa? Ora sungkem sungkem ra tak jaran aku. Lah nyapa? Ah, genep diterusne yo, glepo ta aku. Iya. Kok marah-marah to? Pian iki namanya tidak profesional kerja. Tidak lah. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing ngupahi kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Wis saiki sampean dadi apa? Hah? Wis entek apa? Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Tapi ini digosek to, tapi ini digosek. Nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya power. Kuwi lho jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso digowo ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur re, ngene tuan rumah barang mbok gowo. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase sing mersimer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine gareng lho. Dikrencet-cet. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuan mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis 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 karo-karo rambuté di apa? Diure, dijambak. Diure terus di dijambak. Ayo. Wah, puyuh.
kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis lupane celonengan iki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan ki asine iki ganteng. Lahir batine api. Estun iki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilik amun dhewe pian jemblu sing ngomong aku nduk. Nggih, Estu Mas. Nate didusi kalih niki nggih Enrien. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebne didusi aku. Menengose, menengo. Dileblebne ning jeding Mas sangkitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kan. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas riwak. Diyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak we mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya foto kok tangane mesti ngene. Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk we Elia. Sama ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke? 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke 20. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua seperi. Mas Gareng dek niken iki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Bu Ajah sih, monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko, aturan minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke, oke. Monggo Pak Haji Eko, aturan minggah wonten ing pepanggungan seperti itu.